Megiri jenengahipun Pak Tarmidi, Mas Suro saking Megiri, Mas Manto. Ngaturi pangertosan ingkang kagungan mobil AE 1565 warna merah kasun geser sawetawis ingkang kagungan mobil AE 1665 warna merah Mas Mujono, Mas Peno, Adamin, Pasar Jono, Bapak Suparno, Mas Parti Warung, Pak Nyaman. Asri Kakula Asri ya Mas bayame kuning kuning ayame yang lagi seandi apa ngadi bebe bila cengrawo ini Pak Kasito saya rupa Majo Kasa ya mas
jamu godhong e kates mesume ora ketemu temu pisan saiki wis beres. Sayang sithik berkone endah, aku seneng karo slirane. Sayang sithik kok wis duwe anak. Irang-irang kembang e manggis, wis piye Mak Sari? Kembang manggis sakar melati, wis bar buku. Agung para rawuh lenggah mugi dados